aja ninggalke sejarah. Aku ki najan ala tanpa aku ki dewa ya kan. Oh, bapak ki dewa ya tangan kulik ndiko ndelik. Cara Indra ki ponak aku kuwi anake guru. Guru kuwi adikku. Oh. Enggak iki ponakmu to, Pak? Belum cara Indra. Iya. Nah, iya. Kanca-kanca yoga nek karo Indra ya Indra Mas Nato karo Indra Indra wae tanggane. Arek Mas Indra musuh. Ngerti ya. Sejarah ki mengkene ya. Jagat digelar ana ngandunyo gemelar iki biyen ki titah ki ya mung ana loro ya kuwi Bapadam karo Ibu Kawa. Oh ngono Pak ya. Bapadam Ibu Kawa ki putrane akeh banget. Ya ana sing kembar, ana sing dampit lanang wedok. Ana sing bagus, ana sing elek. Mula teko jaman saiki upama munggono wong duwe anak sing kembar ana anak dampit lah yo tiru karo Bapadam Ibu Kawa biyen. Wong ngono Pak iya. Lah yo putrane Bapadam Ibu Kawa kuwi sing nomor 41 ya kuwi arane Bisis. Oh, Nabi Bisis Pak. Iya, Nabi Bisis kuwi putra nomor 41. Lah Nabi Bisis kuwi jeneng nurunake loro ya kuwi Sanyet Anwar karo Sanyet Anwas. Nek Sanyet Anwas kuwi nurunke para nabi-nabi sing munggah Mekah kuwi Sanyet Anwas. Nek Sanyet Anwar kuwi seneng nurunake bangsane ratu tumurun nang tanah Jawa. Tumuju nang pulau Madetu utawa pulau Dewani kuna dinarani pulau Dewata kae. Kuwi pukulun ya sewang anu Sanyet Anwar. Iya Sanyet Anwar banjur mapan ning Pulau Dewani kuwi mau. Mongko Pulau Dewani iki ana sing ngratoni ratune ya kuwi bangsane Jim ya kuwi Jim Nuradi. Nuradi kuwi ndanak jenenge Dewi Nurini. Ya Nurini didapake karo Sanyet Anwar mau. Ya Sanyet Anwar diganti jeneng ya kuwi Nur Cahya. Oh, dadi Sanyet Anwar jenenge Sangwang Nur Cahya mapan Pulau Dewani. Iya. Nur Cahya banjur nurunake Nur Rasa, Sangwang Nur Rasa. Sang Nur Rasa nurunake ya kuwi kang dinarani Sangwang Tunggal. Oh, dadi Sangwang Nur Rasa nurunake Sangwang Tunggal. Iya, Sangwang Tunggal kuwi nurunke loro ya kuwi Sangwang Darmajaka lan Sangwang Wenang. Sangwang Darmajaka nurunake Sangwang Kaneka, Kaneka nurunake Sangwang Kaneka ya Hyang Naroda kae. Ini nek Sangwang Tunggal lagi Sangwang Menang kuwi Sangwang Menang ndek anak. Sangwang Tunggal banjur duwe anak wujute ndok. Oh, dadi Sangwang Tunggal ndek anak Sangwang Menang ndek anak ndok. Ndok banjur dipuja dadi telu lho kuwi. Kulite togok, putihane aku, kuningane Bathara Guru. Lho Bathara Guru luwih tuaku mergo aku putihan, togokae tuwa dhewe mergo kae kulite. Oh, dadi iki ponakmu. Iya. Ada anakmu kok nasibe do mlendek ngene, Pak. Wah, nek kowe iki anakmu anak pupon iku anak pek-pekan iki. Anakku sing asli ya kula Bathara Kumajaya. Bathara Warsa, Bathara Candra Dewa-dewa kae. Bathara Nyama Dipati Brata Mbara kae anakku. Iku anak pek-pekan anak. Pujan, oh itu panen ambil jaji. Oh, tadi bapaknya awalnya tua itu. Ya, sebenarnya mata nuwun. Nyatane saking ini Pak Gendilakon awak dhewe iki sowan mrene dukun Jaten mapan darminanipun Bapak